Kacarian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta aku kok gondel iki ngopo iki, Gong? Kuwi arep nang ndi, Tru? Arep mulih. Lho. Mulih piye? Mulih matur kersaning Bapak. Nek aku le diutus mboyong para Pandhawa ora kelakon gagar wigar tenantuk karya. Terus aku arep matur karo Bapak nek aku ora iso mboyong Pandhawa sinambimu di pustaka Jamus Klimasada. Ah terus nek arep gelut Prabu Baladewa sok kapan? Nek aku gelut karo Baladewa ki modar, Gong, tak omongi. Aku ki ndek pikirane. Sinuwun Mandura ki nalindra digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tur duwe pusakane pirang-pirang. Terus aku mengko awaran kaya ngene iki. Nek musuh Prabu Baladewa ki padha karo sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu, tangeh uripe mesti tekaning pati. Terus ayo mulih wae le. Golek slamet mulih matur karo Bapak. Terus rumangsamu nek kowe golek slamet mulih matur karo Bapak ki rampung perkarane, heeh. Ngono. Mestine rampung. Merga Pandhawa ora kelakon diboyong ning negara utawa ning Karang Kadempel, Bapak cabar nggone bangun kayangan. Wis rasa dadak werna-werna, aku tak matur Bapak ora usah aneh-aneh bangun kayangan. Truk. Bapak le ndek niat bangun kayangan iki nganti direwangi meneng wae kaya wong lara lho. Kuwi berarti Bapak ki le mikir iki tenanan ning ati ora mung sembrono. Kowe diutus karo Bapak mboyong Pandhawa ki ya lahir batin Bapak percaya karo kowe. Nek nganti kowe mulih omong karo Bapak, Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa. Wis mangsa boronga Bapak. Kowe ngerti to watake Bapak? Bapak ki nesu ya guyu, seneng ya guyu. Ora tau diketokke praupan sing sedih ki ora tau. Ning kowe matur ngono kuwi atine Bapak ki kelara-lara. Ning kowe ora iso maca atine Bapak. Bapak kelara-lara atine, esane ming mesem. Tumrap kowe Bapak ora kelara-lara ning jane Bapak ki wis nenutuh karo awake dhewe kongkonan anak ora iso ngrampungi karya kuwi nang atine Bapak. Oh ya ngono ya, Gong. Ah iya. Ngayal ora. Ha terus kudu nggawa Pandhawa ning Karang Kadempel. Mungsuhe Prabu Baladewa. Terus masalah buat lo. Mungsuhe Prabu Baladewa terus ngopo? Aku mesti modar. Wong ki sing dinteni apa aku tak takon? Hah? Wong kono ning alam donya ki sing do dinteni apa? Sing dinteni ki mung do antri modar, Tru. Anut carane dhewe-dhewe dipesthekke dening Gusti, umure tekan pira, kuwi kabeh do antri dhewe-dhewe. Wong karo mati kok wedi. Wong ki nek wedi karo mati mbiyen rasa urip. Oh, mbaya. Kowe tak pikiran. Terus saiki ki mungsuh Baladewa. Rumangsamu kowe maju terus kowe mati. Apa pati uripmu ki gumantung Baladewa apa? Heeh. Wah, critani jaman nabi-nabi mbiyen ya, Truk. Waduh. Iki ra sembrono lho, Gong. Iki tenanan. Iya, iya. Kowe ngerti Nabi Musa kae? Kae isone ampuh digdaya. Heeh. Tekene kae mergo entuk firmaning Gusti Allah. Musa teken kuwi tutukno ning laut. Laut Merah bakal membelah. Oh iya. Ning nek wis Gusti ora menfirman apapun, tekene Nabi Musa ki ya men teken tok, tutuke laut ya ora mbelah. Ning merga saka keparenging Gusti, sing maune ora mungkin dadi mungkin. Terus padha uripe menungsa. Kowe mungsa Baladewa ki nek Gusti ngeparengake Petruk ora mati, mbok dicocoki nenggala nganti babak bunyak kowe ora modar. Merga sing duwe pati uripe menungsa ki sing gawe jagat. Oh iya ya. Kandhani wah blokon. Nek ngono aku tak wani karo Prabu Baladewa. Ah karepku ki ngono.
Ning aku le mlayu ki mau jane ora perkara Baladewa, Gong. Perkara apa? Perkara Sinuwun Mandura sajahe kok licik. Licike piye? Ngundang anak-anak Jodipati. Sapa wae? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Daran-darane awake dhewe. Mesti kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Aku sing janjane ora luput digawe luput supaya putra-putra Pandhawa do ngrangket karo Petruk. Terus masalahe nek mungsuh Baladewa aku wani. Nek musuh anak-anak Pandhawa apa ya memper aku kuwi wong gerangan lho, Gong. Aku iki wong tuwa, nek musuh bocah-bocah disurak karo wong kono-kono. Tergantung. Nek bocahe ngayal cucuk ndase. Nek bocah iki mbangun miturut, wong tuwa kudu ngajeni karo bocah. Nek bocah iki pancen wis wani karo wong tuwa, nggo ngopo? Bocah kok dieman. Ngono ya. Aku nek dong ngene iki mlethek to. Oh. Mergo wareg. Wah iya. Anggere aku rada ngelih sithik iki goblokku ora jamak-jamak. Ya ora apa-apa. Kuwi malah wigati, malah penting. Ning aku kok ora tegel. Wani karo Ndara Garwaca, Ndara Antarja, Ndara Astina. Ngene wae. Andom gawe, ya. Engko nek pancen anak-anak Pandhawa kae do tekan kene. Heeh. Takonono arep do ngopo? Nek pancen arep gendak sikara karo kowe, arep nyilakani karo kowe, kowe rasah melu-melu to. Kowe nek pancen ora tegel, wong ora tegel ki ora bakal tekan tegele. Kowe ngomongan aku rampungane kabeh. Lho. Iki ora mung waton jeblak lho cangkeme kok. Iki masalah lho, masalah yakin. Wani apa kowe? Sing tak wedani apane? Engko nek tak rembug ora kena, malah do nyekel aku tak tengok nang mburimu ngono. Ya. Kari jawe aku dugangane kabeh kok, Truk. Asli ya, asli. Hah? Nek asli aku seneng le. Tegese iki nyambut gawe iki wong loro. Heeh, ning ora minggat lho. Ora, mbok titanono aku dilirik terus wis. Nang kono terus aku. Tak siap siaga. Ya. Nek dijak rembugan ora kena, jawe aku. Ya. Asli ya. Heeh. Lho kae, wis arep tekan kene kok. Wis rasa wedi nang aku. Wedi nggo ngopo? Ya, ya. Pawangga mungguh ngayuda kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngalogo ngati-hati toto-toto siap takoni tre kira-kira kena kandhani jawe laku dupane ya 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 saiki wong oh sik sabar rasa kesusu nuwun sewu Ndara Antasena ya aku tekan kene Truk nggih kok pasuryanipun benten kalian biasanipun nyawang Petruk sajahe kok kaya mboten rena penggalih Den. Terus aku tekan kene aku tak takon karo kowe jujur karo aku ya. Nggih, mboten ajeng kula wantun goroh wong kula ning Ponokawan. Kowe wani karo Wong Mandura ya? Kula? Ya. Pripun? Wani karo Wong Mandura? Oh lha nggih, teng Kedaton Negara Ngamarta. Yen ngono bener ngendikane Wong Mandura. Yen Petruk wani karo Nalendra Mandura. Petruk, kowe iki ming batur, kowe iki ming Ponokawan, kowe ming Gedibal. Mesine kudu ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Siwa Mandura ki sembaning kula Pandhawa, sembaning putra Pandhawa. Lah kok dadi kowe wani karo pepundhenku Siwa Mandura. Yen ngono dina iki mapano, tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Kaleboke pakunjaran, gedhe-gedhene kuwi bakal nampa pidana saka negara Ngamarta. Dadi
rawuh sampean mriki mengajeng bondo Petruk, mengajeng nyilakake Petruk. Ora jeneng tak cilakake, ning kudu anut pernatan hukum. Nek kula salah monggo, ning nuwun sewu kula ora salah. Kowe wani karo Sinuwun Mandura tegese kowe salah. Mergane kula salah kula ana perkara karo Sinuwun Mandura lan kula mbelani awak kula dhewe. Rasaku kan gunung tanpa gunung. Manut apa ora? Nek kula manut penak awakmu. Nek kula mboten manut, lara apa sing tok jaluk Antasena mentala jotosi karo kowe. Gong. Ayo Le. Sik weteng kula ora terus. Lara piye? Mbah iki mah senut-senut ngono. Waduh, ati was tak jawil. Tak jawil dengkulmu mlacot kowe. Mosok wong lara wetenge kon gelut ta jelas kalah. Ha terus ja omongan sing nek mari tak sikate terus. Oh iya, heeh. Pokoke diulur wektune. Iya. Lah piye to kok iso lara? Wis ta, cerewet sing srenut e. Ya. Nuwun sewu, Den. Nek kula salah, dasar kula pancen bener-bener salah mang cekel. Ning nek kula niku duwe pawadan, kula duwe dasar, duwe alasan mang midhangetake sik alasane Petruk. Wong niku nek arep ngrampungi perkara aja mung entuk pelaporan ing sepihak. Ning sing duwe masalah ditakoni kabeh. Lara-larai piye? Pihak pertama, pihak kedua. Sampeyan teng tengah-tengah. Mengke mang saring, mang timbang sing bener endi, sing salah sing endi. Niku lagi kecekel bener lan salahe. Niku jenenge adil. Ning nek sampeyan ming terus gugu ngendikane Sinuwun Mandura, Petruk ora entuk bela awake Petruk, niku sampeyan ora adil. Ora iso ngedeke hukum negara Ngamarta ning malah ngrusak hukum negara Ngamarta. Kowe arep duwe dasar apa? Ngaten. Kula sowan teng negara Ngamarta. Niat kula diutus Bapak Semar kon nggawa para Pandhawa mboyong rawuh teng arah Kadempel. Wigatine dadi syarat Bapak Semar nggone bangun kayangan. Bapak Semar niku kepengin bangun kayangan uriping para kawula sak negara Ngamarta embane wonten kayangan kebak karukunan lan kebak katentreman. Syarate kula kudu mboyong Pandhawa 5 cacahe. Jebul sowan kula menika sampun nyarengi rawuhipun Sinuwun Ndarawati lan Sinuwun Mandura. Nalika semanten Sinuwun Prabu Puntadewa ngendikake nek bingung arep diparingi sapa pustaka Jamus Klima Sada. Lah niki lambene niki. Niki sing kuwar-kuwar. Nuwun sewu, pustaka Jamus Klima Sada niku panggesanipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wong ngranti suwe banyu sinaring. Sinuwun Mandura ora trima. Petruk kantong bolong menungso ratatanan Bagong kere gedibal 17. Lambene treweteh kaya betes sampun napa pategalan. Ndruwili kaya grojokan. Wis kaya ngoten nika Sinuwun Mandura nek duka rak ngoten nika. Ya. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke wong gedibal ora apa-apa, wong kula ya kere tenan. Ya. Lah bareng nyandak bapak. Bagong. Bali apa ndoro bapakmu? Bapakmu wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu wong melarat. Arep bangun kayangan iki kon ngilo karo raine, kon ngilo karo cengle kae. Nuwun sewu. Nek upama sampean niku anake Ndara Werkudara terus kula olokke, Antasena, omong karo bapakmu. Wong delogak-delogok. Ra iso ndodok, ra iso ngopo-ngopo. Wah, weh turut dalan. Wong sing muni tak jotosi. Padha karo aku, Mas. Niku padha kalih kula. Nek kula sing dunekke ora apa-apa, ning nek bapak sing dunekke niku nusuk ati kula. Ngoten. Bapak kudu tak belani. Lah kula kalih Bagong niku belani karo bapak. Mergo Sinuwun Mandura wis kuneke kaya ngoten niku, wis ora wajib diajeni, wis ora nganggo unggah-ungguh. Mula kula wani karo Sinuwun Prabu Mandura niku ora kok wani karo Nata Mandura, ning wani karo pambegane sing ora becik kaya ngoten niku. Pun, ngoten niku alasan kula. Dadi perkarane ngono to. Heeh, anu iya, anu nggih. Wah, yen perkarane ngono tenan. Yen kowe tak cekel aku kleru karo kowe Petruk. Lah, kene sampeyan iso menggale. Sok nek niku dijak omong-omongan sik ora waton terus ngegongkele okol. Terus ngegongkele digdaya sapa-sapa arep dicekel, sapa-sapa arep dirangket. Lah, mboten sae kedadosanipun. Pripun? Sios nyekel kula mboten? Ora. Malah kowe tak anggap bener perkara iki Petruk. Penake wetenge Truk. Mari, wes, aku ora krungu matus ngono. Iso ilang angine jan. Oh ya syukur. Piye gajul ya? Ora wis. Iki
Iki wis siap aku, rasa wis. Wis aman kok. Oh ya syukur, ya syukur. Lah terus ning yen aku wis ngerti kahanane iki, aku ora sida nyekel kowe, ning kowe durung tentrem. Lho kok durung tentrem? Sing bakal tekan kene Kakang Garukaca Kakang Antareja. Nek aku iso tok jar rembugan. Ning nek piyai loro kae angel dijak rembugan truk. Waduh. Aduh, ndasku kok migren ya. Piye ndase dipecah apa piye? Ya ora ngono. Aku iki nek muni ana masalah terus sirahe mumet wetenge lara, nek ayem ya sehat. Heeh, aku ki karang embuh. Kita ki ragaku ki ora trima nek aku ki ndek masalah ngono lho, Tru. Wis pokoke iki diampet wong loro. Lara dilakoni, penak dilakoni, cilaka dilakoni. Siap. Lah terus kula kudu pripun? Ning ora usah wedi. Aku ngewangi karo kowe. Nek pancen ora kena tok kandhani, ora kena tok elekke, tok kandhani sak tenane perkarane piye, dheweke isih bakal nyekel karo kowe, kowe kandha karo aku. Kakang Garukaca, aku sing nandingi. Monggo aku sing elekke, nek pancen Kakang Garukaca ora kena tak elekke wis ben. Antaraning anak perkudara padha bentak sirah, padha gejegan ora apa-apa. Sing baku aku mbelani karo bener Petruk. Nah, ngono kuwi karep aku. Wah, guyu hahaha. Wis iso gleleng saiki, Tru. Ha terus lajenge wangi engko nek Kakang Garukaca tekan kene nek dheweke nantang karo kowe utawa arep nyekel karo kowe wani nono. Nek mriko ana sutenan kula diajar tenan tak tambani nek kowe lara. Kangge napa? Banyu sungut kowe iki. Nek diperes iso metu banyune iso nggo tombo. Oh, nek mati tak uripke. Iki yo nguripke wong tekaning pati. Oh, nggih. Pun ngoten mawon nggih, Den. Ya wis karya slamet ya Truk nggih. Lah aden tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Lah mengko nek kula lara kejet-kejet arep mudhar nika sing nambani sapa? Nek sampean teng jero bumi lek nyeluk piye? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Oh nggih. Wis ngono ya Truk nggih. Ngopo Bagong? Anu meng jajal kok. Wong edan ora. Ayo dijajal sih ya, Tru. Ha iya. Engko nek di ngono-ngono ora metu. Engko nek diwasaku mempeng lek jeluk ngono. Ora metu cilaka ta? Ha iya. Nameng lara ta, Tru. Ha iya. Rugi. Wis tekan kene wae ayo ditunggu nang kene nek Garukaca tekan kene tandangi kok. Nek Ndara Antasena engko bakal nambani karo awake dhewe. Syukur bage nek Ndara Antasena gelem mangsuli pengendikane Kakang anu Ndara Garukaca. Ha, dintane kene wae. Ya. Wirikata Dyan Gatotkaca kinon mapak karya suta teka pira Kresna parta maneher parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Garutkaca. Iya. Petruk. Nggih. Nuwun sewu kula ngaturke bekti katur nggih, Den. Ora sudi napa bektine menungsa sing wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirang karo putra Pandhawa. Kok pangandika sampeyan ngoten? Ya, Petruk, prataku ning kene. Ora bakal paring ganjaran kelawan kowe nanging bakal takon karo kowe. Nggih, kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Petruk, nun. Kowe ra mawas Siwa Mandura kuwi sapa? Pepunden. Mesine kuwi aja nganti wani karo Siwa Mandura. Lah kok dadi kowe wani karo Siwa Mandura, Petruk?
kelakuanmu hingga mengkono mau sayekti kowe ngorek-orek marang pasuryaning para Pandhawa kowe jering sastra wirang marang putra Pandhawa Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe manut tak rangket ora manut aja kelakon dosa aku mentala karo kowe tinimbang aku duwe batur sing tansah mirang-mirangke karo Bendara mapano Petra tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol ndasmu Petra ing kagiat resang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana nuwun sewu Den mak tratap ati kula barang sampean paring pangandikan Petruk kowe nek manut tak bondo tamlak krinco sikilmu nek ora manut mapano tak pancap pundakmu tak untir gulumu tak gembol ndasmu nek sampean ngendika Petruk kowe tak pateni ngoten ati kula malah mboten napa-napa ati kula malah mboten pripun-pripun bareng sampean ngendika Petruk mapano tak pancat pundakmu tak jebol ndasmu kula niku wong tuwa Tot kula niku wong tuwa dindas-daske kaya ngeten niku teng ati niku rasane lara banget. Saya menandas apik-apik kok arep dijebol wong urung tukul kok arep dijebol. Mulya sing apik nek paring pangandikan. Terus kula kleru ning nggo napa kok sampeyan iso tegel kaya ngoten niku. Ati kula lara, Den. Ati kula sakit. Sampeyan kula omong wis cilik nganti gedhe semanten iki kula tau njaluk bayar. Kula tau protes karo sampeyan, kula tau njaluk undakan dhuwit. Mboten tau. Kula mung nampa apa anane. Sampeyan kula tutke nyambut gawe adoh tanpa mangan barang ya kula mboten protes. Nanti direwangi kula kalih Bagong niku urunan. Niku kula ya ora protes. Niku sampeyan ketegelen banget lek ngunekke. Petruk tak untir ndasmu. Ibarate kaya dene timun mungsuh duren. Kula niku timune sampeyan durene. Nggo mak untir. Terus meneng ora srewet. Ora modar tenan lho, Tru. Mang pateni kula mboten apa-apa. Mang pateni. Ning kula mati. Mati kula dipateni sampeyan nyawa kula tekan swarga. Mesti ketemu karo mbahmu Prabu Pandhu sing pun teng swarga. Tru. Kowe kok wis mati? Nggih, sinuwun. Kena ngapa, Petru? Batene entek. Sinuwun Prabu Pandhu mesti takon sing mateni sapa? Sing mateni putu sampean. Anake Ndara Werkudara sing jeneng Gatotkaca. Putu sampean kula omong ora ngerti labete Petruk. Ming nuruti omongane wong sing durung karuan bener lan lupute. Mang pateni Den, ikhlas lahir batin kula Ndara. Jos. Aseme kowe ngapusi to? Heeh. Bajigur iki. Tak kira nek nangis tenane aku wis tratapan. Sirahmu tak cejakke tangane Ndara Gatotkaca. Engko nek Ndara Gatotkaca tek ruwetuk modar kowe. Lah arep benake piye? Gulu ora iso dilas. Tenang wae sing jeneng wong sandiwara kuwi kudu lahir batin. Ora kowe kok iso nangis ya, Tru. Monggo kowe iki arang nangis lho. Asli tenan lho ta? Heeh. Wong anakmu sing bayi mati kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu kuwi ora. Kowe iki ora tau ndek sedih kok iso nangis. Mripatku tak keceri brambang. Brambang tak remet tak kecerke mripatku. Wah. Terus dilewen-lewen kari njewewek. Asem. Kok iso ya? Ha iya, cah pinter kudu ngene iki Ndara Antasena ya nek digedruk ping 3 nek metu, nek ora, ha ya kowe.
Sing aku wedi ki nang kono kuwi. Tiwas mempeng lek ngono. Ora metu ta? Ha iya. Apa ora gawe gelo? Lah iya. Antasena iki iso ngapusi. Kae ratu ndugal kewarisan. Lah iya. Terus piye iki? Kari siji. Sapa? Antarja. Ki Antarja nek tekan kene, ha iki ngene, Gong. Piye? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena Gatotkaca. Kowe ndene ya diutus bapak to? Heeh, ngancani kowe andum gawe, tegese sing adil. Gatotkaca wis tak undurke, Antasena wis teluk karo aku, sing maju terakhir Antarja, kowe sing tumandang. Aduh. Nek modar, ayo piye carane kaya aku iki lho. Sirah gedene semene iki mbok isine utek. Apa rumahmu telek piye? Iki isine ya utek. Amulane nggo mikir ngono lho. Nggo mikir men supaya iso duwe cara ngalahke Ndara Antarja. Oke. Kana truk ngaso? Ya. Engko mesti wonge mak jejul ngono. Ha iya. Bagong, Nun. Nanti Petruk. Nek muni ngono piye, Truk? Omong, Petruk ora ana. Oh iya. Nek kono tak golekane. Kowe muni, langkai dulu mayatku. Oke. Sekarang aja, Truk. Ya. Kakangku padake. Sesuk njaluki rokok aku. Mah kualik lek ku gayah malah. Ayo, amuk Srongkang. Ya Antarja tekan kene ngrasani Petruk tandinge anake Semar sing ragil barak. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe gelari rawang Mboten pangling Ndara Antarja? Iya, Bagong. Nggih. Kok sajake le mandeng kali kula kok tenanan niku ada masalah? Bagong aku takon karo kowe. Takon apa? Waton mboten angel-angel kula jawab. Aku takon karo kowe Petruk nendi? Nun, Petruk nendi? Saman mriki betah napa? Goleki Petruk. Goleki Petruk? Iya. Ngeyel kok Petruk. Truk. Sing golek iki kowe. Wo, tak pacul bathukmu sisan kowe. Aku wis nang kene leren goleki aku wis omong nek kowe kok takon muni ora ana. Engko ngapusi, ora apa-apa. Engko dosa sing nanggung aku. Asli? Ya. Petruk ora ana. Apa mbok anggap aku ora krungu ya? Apa mbok anggap aku budhek? Kowe bar omongan karo Petruk ning kono kok muni ora ana. Krungu ora ana wong tak pendhem urip-uripan tenan. Muni nek radio ngono. Oh iya. Ora ngerti kowe. Hah? Sing gemermeng nang kono mau ki wong nyetel radio. Ora usah ngapusi karo aku. Ora usah ndadakke kan gunung sae kene Antarja. Lho, ora basa karo aku. Lho, basa butuhku apa? Sampeyan rene ya ora apik-apik kok. Saya aku takon karo kowe. Niatmu ngapa rene? Golek Petruk. Nek wis kecekel tak boyong. Nanti tak aturke Siwa Mandura. Saiki aku tak takon karo kowe, nek nganti Petruk tak aturke Siwa Mandura, nek Petruk cilik diajar, loro gedhe dipateni, sapa sing tanggung jawab? Kuwi wis dadi hukumane Petruk. Lho, Petruk salah apa e?
wani karo Sinur Mandura, wani karo Siwa Baladewa. Terus tetep arep tak cekel. Mbuh, engko apa pidanane tetep arep tak cekel. Ngayal kowe. Aku tetep kudu ketemu karo Petruk. Upama aku mepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Tegese nek aku ora ngentoke ketemu karo Petruk, kowe arep gawe cilaka Bagong. Kepiye meneh kahanane kaya ngene, kowe tak katutke dosane Bagong. Papang sineng kang wale sandang gocek wong simbar jojo. Mang walang wentisnya gangsi. Kowe iki ngopo kowe? Suluk. Padake senimane. Dianggep ra iso suluk ya. Konjur malang kerik sak penake dhewe. Malang kerik tangan-tanganku dhewe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Ntarja, apa? Wis tak pikir omonganmu mah. Kowe arep nyekel karo Petruk. Kowe ngerti ora? Petruk iki sapa? Petruk iki kakangku Eja. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono. Apa kowe ndek knalpot wae? Wah, guneman karo wong edan malah bingung aku. Bingung aku omongan desa bingung kok. Hah? War ketemu karo Petruk apa kira-kira wis 100? Balong wis ulet kulitmu. Kok ketemu adu arep karo sapa kowe? Mikir. Iki sapa iki? Linmas Karangkadempel. Kenopku segitiga. Terus areng ngopo? Ah kowe areng ngopo? Nyekel Petruk. Petruk tak gawa. Kowe minggat apa ora? Ora minggat sing arep aku. Adu arep karo Bagong. Ora minggat sing arep aku tak sembur mlonyo. Wis tak bedhek, kowe mesti manine nyembur. Wis tak bedhek mergo kowe putune Sang Hyang Nagaraja kuwi dewane ngula sak donya. Mula kekuatanmu meneng nyembur, ning kowe ora tau nyawang. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Semar ki apa? Semar ki Sang Hyang Esmarja. Entane kene. Terus? Kamu mengerti takon? Takon apa? Mau sapa terus? Esmaya apa Esmarja? Esmaya. Wah, keliru terus. Esmaya. Esmaya iki sapa? Esmaya iki kakange Esmanto. Terus? Kakane sapa terus? Bathara Guru. Wah, ndeng. Cengengesan ora. Kakange Bathara Guru. Hah? Bathara Guru ki lengganan Kayangan Surabaya. Bathara Ismaya ki kakane Bathara Guru, mula Bathara Ismaya ki ampuhe kegila-gila. Semar ki mesti menehi kadigdayan karo anak-anake. Ning Semar meling karo anak-anake. Anak-anakku kowe cawane kadigdayan. Ning aja tok nggo adika, ngadika, ngadiguna, adibecak. Nek ora kepepet aja tok gunake. Ning bengi apa jenenge bengi iki aku kepepet. Mergo aku adu arep karo satriya sing digdaya. Aku arep ngetokke aji-ajiku Antarja. Kowe iso nyembur kena semburen Bagong. Ning nek wis tau atek aji-ajiku, epek-epekku iki nganti murup dadi abang. Nek kowe ora mandeg mesti kowe disemprit polisi. Kae nek ora tak kandhani ora rampung-rampung. Antene kene. Ngapa itu? Ora aleman to, nek pres ya pres ngono. Engko ndak kono selak ora wedi. Ya. Ya. Serius lho. Kowe ngerti? Tanganku iki nek werna abang iki tatamake gunung jugrek segara asat. Tenan aku ora ngapus iki. Tanganku tak tamake gunung plek ngono mesti jugrek. Asli.
Aja kame siji, loro wae jugruk kabeh. Plak-plak ngono bletre. Bletre. Apa itu? Sengit aku gak aku. Ora ngono iki to ora. Gunung endi? Ora ngerti wae. Oh, Bandung meneh. Hah? Tak tamake gunung jugruk segara asat. Asli aku ora. Ayo golekno gunung ora percaya. Golekno gunung. Tak tamanane tanganku jugruk yakin golekno gunung neng kowe sing bayari. Mau aku nek kon bayar. Ayo tamano. Iki tak tamake jajamu ora jeblong tekan geger aja tundang bagong. Bela ora wedi. Jo. Halo. Hei. Kowe ngematke aku ora kowe? Kowe weruh aku apa ora? Wis tak sumbari, tanganku iki nek nganti wernane abang. Iki murup abang. Tak tamake jajamu lan jeblong tekan geger, aku meguru karo kowe. Dijajal apa piye? Dijajal apa piye, Jo? Ayo dijajal, neng dituku lho. Ora men dijajal-jajal, lentek. Kita make ora jemblong, aja tutang bakal lekane ati kowe. Sonaing tantang-tantangan ora gojek. Aku seneng ya soalnya Antarja wis wedi karo aku wis pucet. Dadi tak permainkan. Dek iki tak ngene tak atungi tanganku ngene iki malah radong kaya wong petuk kan itu. Antarja tanganku iki nek sabang, kowe nek ra mandeg semprit polisi. Dak mripate iki kaya anu tukul pertanyaan maksudnya ngono kae. Bingung dek. Terus tanganku iki tak tamake gunung jugruk, Jo. Asli. Anggere tak tamake buk ngono mesti pletre. Antar jeki malah arep guyu to. Dapure. Nendi wengi? Ngelengi apa, Tru? Oh. Tak uyuane ya? Aja. Engko nek jedul barang aja kok duyu ngawur ora. Wong jenenge piyayu kok duyuhi ora. Wah, seneng aku. Oh iya. Lho, sik Gong, ha? Kayak ana wong joget-joget kesuk kae. Endi? Kae. Engko gek mau nanggap jadilan udu. Kae lho, ijennya lho. Dhewe lho. Endi ta? Kae. Oh, kae to. Heeh. Patih Mandura sapa? Praoto. Prakuto. Prakuto. Praoto ndoke separo. Prakuto ora. Akan ndak ya bae ora. Prakuto. Ah nek kae udu sapa-sapa tru, nek arep nyekel kowe polo wong loro ya. Papang sinengkang balik sandang walikat godhek wok simbar jojowang malang wentis nyonggang sir wawang malang wentis nyonggang sir oh aduh aku didhawuhi Sinuwun Mandura jane ya mangkel. Aku ki pate kok mengkon nyekel kere-kere.
Ya aku bareng dikandani kon nyekel Petro, delok rupane mbayangke wis kemekelen. Sing mburi kae ana wong kok sirahe kondas Sinar Jaya. Sabar lho, Kong. Padake ndas bis kowe, Kong. Tak tambah-tambahke apa kae? Wis men tak tambah-tambah. Petro. Pripun? Oh, muni pripune dadak melet. Aku nek weruh kowe seneng ya wetengku sebah. Mergo kudu guyu terus. Pate ora ndek sopan. Ayo. Bajul raimu. Ayo. Anggere guyu ala-alai tangan cangkeme kok. Wah, guyu bandem watu raimu. Rembukan sing apik-apik wae. Aduh, bongkok digetak. Ambune abu-abu. Trembelane patih dibandem sandal. Penyakit ora. Sampeyan iku ajeng napa? Nyekel kowe. Sebabe kowe wani alsih mandura, Tru. Ha Petro niku menungso. Selagine cacing niku kepidak menungso, niku ngulet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Niku kewan cacing. Ha Petro niku menungso duwe perasaan kok arep dicekel sak penake dhewe nek Petro nyolong Petro malik niku dicekel wangun. Wong kula ora salah ora kleru arep dicekel. Ha bangga. Lho, wani ya lha. Ha sing tak wedeni apamu? Lah canda seret ngarepe Prabu Baladewa. Mangriki nek ajeng kewirangan mungsuh Petro, Mas.
tangane ra tekan kok aneh-aneh. Ngamuk gong yo. Tribala Dewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi wah panos maning jajalan sekertaning bawana iblis lanat. Wah, Pragata mundur merangkang. Anak-anak Pandhawa ora iso dijagake. Petro. Saya ngilani dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyes marang Ratu Mantura Prabu Baladewa. Petro ora minggat saka negara Ngamarta gretel negara jeblok ketemu barat. Manus maning jajalanan Petro mlayu barat. Ambekan nganti kaya kene ya wis tuwa. Wah, Jan. Sinuwun Mandura nesu. Duka ya siniwe Petro kantong bolong. Ora minggat saka negara Ngamarta wani karo Nata Mandura. Gretel nenggala jeblok wetengmu. Biar. Nenggala metu ki mak biar kaya nggawa oncor kae. Nek ora mlayu modar tenan. Lah. Pak, wis ketiwasan, Pak. Aku ora iso ngaturke ndara-ndara Pandhawa. Sinuwun Mandura duka yayasine, Pak. Aku tak maturke. Duh, Bagong. Wah, aku kok ya lali nek nggawa adi to ya. Monggo Bagong ki upune gedhe ora jamak-jamak. Nek mlayu mesti suarane kuku. Wong ora iso mlayu banter kok aku buati tak tinggal mlayu banter banget. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Mestine Sinuwun Mandura nesu. Petro mlayu tak oyak nganti kecekel Bagong liwat. Iki adine pecah ndase. Modar kowe le. Njaluk ngapura ya, Gong. Alhamdulillah. Kok iso slamet, Gong? Ngojek e. Kowe ketegelen kok, Tru. Kowe ora cinta karo adine. Prabu Baladewa nesu-nesu iblis lanat. Petro ora minggat gretel nenggala. Kowe klepat playumu banter banget aku bingung iki golek ojek selo. Langsung tak cengklak, Pak melajar. Bulming Yamaha 75. Suarane tok sing banter teh, mlakune meng 20. Aku terus kudu ngember. Men ra ketok. Piye, Gong? Manut. Nek mulai ya kuwi mau isin wirang. Ya. Ning nek maju totoh pati. Nek miturut kowe piye le saiki alon-alon rasa dadak kesusu dipetung sing apik.
nek cara kowe mati karo Wirang iki milih ndi? Milih mati. Kok milih mati? Mati ora krasa apa-apa. Urusane karo sing gawe urip. Wis duniawi sudah ditinggalkan. Wirang, isin, marem, bungah, susah wis ra ono. Oh iya. Heeh. Ning nek Wirang, nek kowe milih Wirang, Wirang ki selawase urip tetep digawa mati terus. Kowe rumangsa tumindak elek terus kowe Wirang. So kalau mangsa kowe wis lali, ana sing ngungkit-ungkit meneh, isin meneh. Oh iya Le. Heeh. Nek cara aku umpama dadi kowe langsung tak pethukke Prabu Baladewa. Ah mbok tak pethukke. Ha sing nesu karo kowe. Kok iso karo aku? Ha sing disumbari Petro kantong bolong ora minggat Grethe Nenggala kan kowe. Ora ana Petro lan Bagong, ngono ora ana. Yes. Kowe nek ora ndek kakang aku ikhlas to, Gong? Ya jane ora, Truk, ning piye meneh. Kowe terpaksa kudu nglakoni lelakonmu ya wis piye meneh, ning tak dongake kowe urip. Ning aku mesti mati. Ning aja pasrah. Ora. Mati urip ki gumantung karo sing kuwasa. Heeh. Ngono ya, Gong. Heeh. Ya, Gong. Heeh. Sing heeh ki kuwi jamane kowe. Lah kok suarane kowe? Karena wong kleru ki menungso kedunungan ina, lali, salah, apes lan ngelih. Aku tak maju. Niat tenan? Niat. Lahir batin? Lahir batin. Wong urip padha karo omonganmu. Ngenteni apa? Ngenteni antri mudar. Mongko aku wis tuwa. Aku wis warep mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Lek urip wis pirang-pirang abad kok. Aku wis kesel urip nyawang jagat sing maneka warna kahanane. Heeh. Aku tak ngiklaske mati. Tak pedhoke Baladewa. Ngono ya terserah. Titip dompet. Oh iya. Kekno Mbak Yuku, Mbak Yumu. Heeh. Nek aku ra mulih 3 dina tekane 7 dina kon nyelameti gendurenan. Oke. Biayane? Lho. Aku iki adikku kok ya biayani sik ra apa-apa to. Wah, aku lagi butuh dana, Truk. Ya wis, dono Tegal Kidul omah kae. Oh iya. Sing sithik kae. Nek gendurenan ra mbutuhke odhet akeh. Heeh. Wis, ngono ya, Gong. Karo titip anakku sing barep kae sesuk lulus cemplungno Ning sumur. gundulmu kowe. Ning kuliah. Oh iya. Terus sing cilik kae engko nek lulus TK lebono SD. Heeh. Lah ragate Mobilku dolen. oke. BPKB-ne Tak gadekke tebuske sik. wah rumit iki. Oke saya bati ning tak pikir-pikir rugi. Ya ora to, ya ora ya bati. Terus anu ya, Gong, kendaraanku sing loro-loro kae men dienggo anakku sekolah. Oh iya iya. Pitku Jawa sing gasle. Gasle. Sing larang kae nggonen wirawiri nyukupi anakku. Asli? Ya, ikhlas, ikhlas. Wis ngono wae aku tak maju perang, golekno gaman. Sik, deleng-eleng sik. Engko wis mati sik ana sing ganjel ora prayoga ya. Ana sing rung tak titipke. Sopo ya, Gong? Tegal wis, mobil, motor, pit, anak, Wis kabeh. Mbok ya deleng-eleng. sopo ya? Mane dipek wong liya lho. Trembelane iki ora. Bojoku, Wah, mangane keliya. Kan wis kerep tak SMS. diapure ora. Semen rasa dadak tok openi wis ben urip dhewe. Hah? Urip dhewe. Nantek lengane aku ora ngejok lho. Ya wis. Wis ben urip dhewe ora masalah. Wis kana, Truk. Jumpuke bendho kule. Ya. Oke. Wis kono nggo gaman aku ya nggo gaman. Maju ya, Truk. Kowe mulya cepet tinggalan aku. Nek aku nggo bali, aku slamet. Nek aku ora bali, aku modar. Oh iya. Wis ya, Truk, ngono ning sing ati-ati tenan ya, Truk. Heeh. Ayo, amur Suramarata, Jayamarata iki bendhoku legane atiku.
iki nggawa apa iki? Iki nggawa apa iki? Serasan dadak kok kean ngomong. Sak entuke. Ayo iki bendhaku. Lho. Iki pusaka Kyai Nenggala. Iki pusaka kadewatan pamunaing satu sekritamake Gunung Jugruk Skorasat. Lah kok dadi tanding karo bendha. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra ketek ora kono. Iki ya ampuh. Wah, lakon gretel Nenggala jeblok wetemu. Bendha mati dereng. Moncer dereng aku. Tandya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa gambah hongke seru katite merut layut sagung praratu Sang Swatama Yayi sewu-sewu kerapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos arep dirandhat anggen kula nyandhet kamurkanipun Koko Prabu Mandura mekasan kula nyuwun pangapunten sajaipun Petruk ugi mergugung utawa waton netangi dhateng kamurkanipun Koko Prabu Mandura wekasan Koko Prabu Mandura ngliga pusaka Kyai Nenggala Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Yai. Kula nyuwun pangapunten. Ngantos boten saged mepermubal babaling kanepson wekasan Petruk kenging daya panguwasipun Kyai Nenggala. Petruk kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Koko Prabu mestinipun boten mekaten rampaning kedah sinandhang. Namung enamipun ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jeneng mboten badhe wangsul dados sekul malih. Koko Prabu kula suwun kanthi sanget sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu nilar dhateng tanggel jawab. Kedah saged paring kepadhang tumraping Petruk kanthong bolong. Yayi, kula nyuwun pamunten.
Menawi ingkang raka ingkang kadhawan supados tanggal jawab babakan Petruk kula sagah. Jer menika kalepatanipun Kakang Prabu Mandura. Nanging kula nyuwun supados menika sak traju sak bobot. Kula nyuwun supados pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada kaparingna dhateng kula. Badhe kula boyong wonten negaring Ndrawati kinarya srana anjampeni pageblug tentu manduk wonten Projeng Dwaraka. Menawi mangke sampun paripurna to sampun waluya nirmala Majati jati temah mulya negaring Dwarawati. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka Jamus kelima sada sinambi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk kantong bolong Yayi. Soroting pandam sumuluh kamadangi jroning pasarean. Ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng. Koko Prabu menapa pangandika paduka menika saged kula ugemi Yayi. Menapa kula nate dura kan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kula kinten derek. Menawi tetela mekaten kula namung kantun ndederek. Ing mekaten pustaka Jamus kelima sada daya-daya kula caosaken dhateng Maduka Kanjeng Koko Prabu. Namung kula suwun kanthi sanget samangke menawi negaring Ndrawati sampun katingal padhang pusaka katuran kundur wonten negaring Amarta. Koko Prabu ing kedah ngunduraken saha paduka ing kedah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk inggih ngestaken dawuh. Tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit madal pasinan wangsul dhateng negaring Ndrawati. Gosek Kresna Joko Susu. Lah banjur pun Kakang piye? Pun Kakang dikanthi marang Projeng Amarta iki sing nganthi Prabu Ndrawati. Lah kok dadi aku saiki tok tinggal ning negara Amarta. Koko Prabu. Sumados Yayi Prabu sak ngadang menika kenceng anggenipun pitados kaliyan ingkang ngrokok rayi Ndrawati. Koko Prabu kula tilar dados tanggelan sekedhap. Lho, dadi tanggungan piye? Mangke menawi kula sampun saged maluyaken Projeng Ndrawati tumuli kula badhe wangsul dhateng Projeng Amarta. Sasampunipun kula ngunduraken pustaka Jamus kelima sada, Koko Prabu kula dherekaken kondur dhateng negari Mandura. Oh, aku dadi tanggungan rak ngono to kuwi. Inggih, nuwun sewu lho, ora apa-apa. Wadon Ndrawati padhang ora apa-apa Yayi. Klilanana mugi kaparingna wujuding pustaka Jamus kelima sada lan kula nyuwun pamit Koko Prabu, suami kula aturi nampi Koko Prabu. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumiter kang mitraning astaneng
Asto Oh Setyaki wonten timbalan. Lah kok beda kan adat ingkang wis pendak-pendak pun Kakang Prapta ning Praja Ngamarta mesti sinugata panembrama ingkang banget gawe lega penggaling wong tuwa. Lah bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta lah kok iki Yai Prabu Darma Kusuma ora kuwagang nyawang manang paningalipun Kakang Werkudara konjem nggone nyawang marang Bantala. Arjuna ya nglirik wae ora. Iki ana ngapa Setyaki? Kula piyambak boten mangertos Koko Prabu. Piye? Wonten menapa Koko Prabu? Gusti to. Kowe aja tambuh Kresna. Kowe aja tambuh. Lagi wae kelakon. Lah kok tadi kowe malah takon marang pun Kakang iki janjane lelakon iki piye? Nuwun sewu. Nembe kemawon kelampan menika menapa? Lho Gusti. Praptanipun Kakang ana negara ing Ngamarta iki siadi ingkang nganti jarene negari Ndrawati ketaman pegebluk mongko bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka jamus miyang jimat Imasada. Yai Prabu tak derekake sowan ana marang Praja ing Ngamarta nganti dadi padardah kawan Petruk kantong bolonggorku boti kalawan siadi. Wekasan Petruk kena Kyai Nenggala Kontal kaprapal kendang kaparcundang. Terus kowe nggawa pusaka Kyai pustaka jamus Imasada mbok asta bali ning Praja Ndrawati. Lah nganti durung nganti telung kedhepet paningal kok bali meneh ning Praja Ngamarta iki arepmu piye? Oh inggih, nek ngaten kula sampun ngertos. Lho, wis ngerti piye? Menika tegesipun wonten Surya Kembar. Lho, Surya Kembar piye? Mangrimin, Koko Prabu kendel rumiyin. Yai Aji. Nuwun sewu menawi kelanggan menika kula mboten patosa pitados kan paduka Yai Aji mboten sabab saking menapa namung menika sanes pakaryan paduka Yai Samyaji Werkudara aja lara atimu ya Di yen to pun Kakang ya rada ora percaya karo Siadi sing tak percaya mung siji ya kuwi Janaka Arjuna Marata sawangan pun Kakang nanging panyawanging Siadi aja nganggo netra lair nanging gunakno netra batin utawa permana jati pengakno kalantiping panggraitaning Siadi sawangan pun Kakang. Apa to sababipun Kakang percaya karo Siadi? Merga Kresna karo Janaka kuwi ora bisa dipisahake upama Kresna kembang Janaka kuwi sarine upama Kresna geni Janaka uripe. Sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka jaman Imasada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Boten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka jamus Kelimasada wonten Durjana ingkang wantun dusta sesingla Nalindra Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yai Aji mireng sanes ingkang Raka Ndrawati ingkang boyong nanging aturipun Arjuna ingkang sampun mratelakaken ing kados mekaten menika. Werkudara krungu to? Siadi mireng to? Dudu caping Kresna lho Werkudara. Ning iki ature adimu Madukara. Ayo kowe areng nyalahke aku. Iki aturing Janaka kandhake sing nggawa pustaka jamus Limasada kuwi dudu pun Kakang Werkudara. Yo ning Werkudara kuwi nggone wong utuh. Werkudara ki nggone wong apa anane? Sing tak sawang nganggo mripat ya kuwi sing kelakon. Monggo mripatku cetha sing boyong pustaka jamus Limasada kuwi Kresna kakangku. Arepa kowe kumbi, arepa kowe selak kanthi pawadan Janaka ning weruhku sing nggawa Kresna. Baline ya saka Kresna. Ora iso mbalikke pusaka. Ora sudi aku ngaku dulur tuwa karo kowe.
Tak pikir-pikir Werkudara karep wong mloho ning ngucape bener. Tinimbang pun Kakang mbok luputake saiki aku kudu ngluputke marang Yai Prabu Ndarawati. Tekaku ning negara Ngamarta kowe sing nganti saiki kowe kanthi pawadan Janaka kowe ngandhake nek ora goyong pustaka Jamus Limasada. Mongso bolong, aku ora urusan. Ning sing baku nek kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Limasada, kowe memirang raine Baladewa. Kowe ngorek-orek raine Kadangmu ing Pandura. Aku ora sudi ngaku Kadang Taruna karo kowe. Setyaki, wonten dawuh. Ayo kowe ngunek-unekke aku sisan. Mboten Koko Prabu. Lah kok dadi malah pun Kakang dicucuk. Wong pirang-pirang dadi jalaran oncat ing pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Arjuna kula nun maring adawu. Kowe tak jarwani ya. Sejatine kabeh lakon iki mau sasmita tumraping para Pandhawa. Mula aja sok nyawang Semar ki ming wong loro saudon telu saurupan. Mula jenenge Semar sabab kae tegese samar. Ora iso ginagapan ning agal sarta alus. Inggih. Semar ngerti yen to negara Ngamarta ki bakal ketekan udan gedhe srana Semar wis weruh mendung kang nglimputi negara Ngamarta. Ewadene Semar kepengin dadi payung srana utusan Petruk karo Bagong ning tinemune Pandhawa ingkang ora tanggap. Saiki mendung wis dadi udan. Inggih. Tanala kejaba amung nyuwun mangapura marang Kakang Badranaya. Menawi ngantos mangke ingkang rayi dipun dukani, Semar ora duwe watak srengen marang sapepadane. Semar kuwi tansah ngapura marang keluputaning sak pepadane. Mekaten Koko Prabu. Nyuwun pituduh kelawan Sang Nayantaka. Ayo, kepiye monggo supaya padhang lelakon iki Arjuna tak kanthi marang Karakadempel. Sawawi kula dherekaken. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal dadi tanggungan sedilane negara Ngamarta ya Dimas. Nggih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu.